menungso lek buka ora apa-apa kowe. Aku melok ya Kang. Ayo gene nyawi jake tekad kelawan niat peparangan marang Agung Lestari aja nganti jreget priya cah. Disebut BB audio ya le. Saya karo Kak jaluk tepuk nganggo audio bintang 2. Hebat. Hebat. Toto barisan 3 tutulan kejatraku ya Kak.
jejel riyo tepung gerak ngebak medhawe agung stok tega prawing sang mangasa tunggal agung besar ya sang maha prabu pamurti Rama lama tanpa yang muncul tropin agung sari pangripun Jagat Dewa Bathara Jagat Tumaraja Manik Dewaningset prajurit saking gadi syaga dhewe sajroning pawiyatan agung stak enak dulurana kang gunakake palung darmala saka prajurit ngereging sasana pagelaran aku njaluk tepuk tangan sing ramel tepuk tangan sing ramel jaya maroka alon-alon waton kelakon klungsa waton milung bakal tawiti kaya ngopo jemblek gering agung stok monggo Kang Mas os dina kang kebak rasa bagya lan mulya ana kelawan kowe kabeh tansah nyabdake tekad kelawan niat untuk kapitayan dening panjenenganipun Bapa Muji Saledwan kang isine tasakura nambal warsa anak lanang bintang kiblat utama nek kowe iki duduk bintang kibrat utama bintang sasa dibojene ya kek muga-muga bintang kibrat utama dadi putra kang pinunjul Allahumma bekti marang gawe wong tuwa loro Allahumma tansah pinaringan kabagyan ugi kamulyan Allahumma amin